Kir. Kira-kira Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabut ke akekku. Iki lho, iki lho akekku. Wah, iki anyar lho iki. Wah, baru itu. Oh, baru nih. Ah, bagus sekali. Le nyilih tapi. Kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Heeh no dibawani kuwi iki bawane sing dijengglengke wis gayang banget. Iya. Bang iki kan rak yo kok ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti le ngadeg mongko sile jumeneng mongko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mongko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng datuk-datuk. Tak sumet malahan kowe tuan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo di nganu ngagemik Mbak, ampun mboten ngagemik mboten krungu niki mengke. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya wis ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak. Wah, iya no sekarang yo ngerti dhewe. Iya, Pak. Digolekke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromak apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, ngono kae tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilan iki apa. Padiake. Iya. Enggak bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Penak Dik, heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo Mbak. Monggo Dik, heeh kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, lah saben bengi. Saben bengi. Nyawa. Nyawang aku apa nyawang sapa? Nyang Mas Gading to, Mas. Nggih. Jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang dintup, Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Oh nggih. Omong karo Melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng.
cek kurang lek ngene iki, Mas. Lah iya lah. Ya nek gur ping loro ki ya Kudune ping pira, Mas? tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh. Sampun? Dereng tak jengglengke kok sekedap. Lah, Iya. ket mau iki. Pripun? Kok mboten ket wau-wau? Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya, Mas. Heeh, harus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Ngene iki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Mulai sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Heeh. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung kira ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae. Ora rasan kok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh ya ada, Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak. Wis. Wis urung. Kula pisan mawon nggih Nggih. pun tuwa soale, nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser-geser iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya ora ngantuk. Apa? Lho kae jane ben suwe. Apane sing ben suwe le iki? rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Oh. Monggo. Tidak aku telak omong sing aneh-aneh kok. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten niki napa? mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyun pangapunten napa? Mandhap Nggih. kajenge sedaya Wis danten saged ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone medhep. Ya ora mak mong kowe sing ngiringi sapa? Ayo wis. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Heeh, kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras iki.
Saka pajak dhewe. Mbah. Mbah De. Piye? Parian nggih? Ya, Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sosok ki. Merinding aku. iki parian kok, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, ya. Wih, lah kepiye to ki? Ya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Ora. Nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok mana meneng bae iki kepiye to ki? Sikik mikir lho, Jang. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya an ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Bah, mau yon. apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani po. Mani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak leyatot. Nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki jek. Ala ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggonanmu. Ben wong atos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kuwi? Karepmu Iki umpama aku saka kene mlumpat rono ki oleh ora to? Mlumpat tak gludhuke gludung medun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jejer iki? Gesere sinten niku? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa mau boys? Maksudnya api ngoten lho, Ah, nama iya, semringan, ah, semringan. Apa mau boys iki lho? Saya. Apeme apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu. Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karangasem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae, ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa, Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karangasem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojoke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene 6 dhewe ya. 6 dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo we nom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra?
Ya iso percaya. Ayo kero. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angel. Sito. Oh. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak? Neng Bambang Lipuro. Katoan Mas. Katoan? Mm-mm. Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen karangasem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Hah? Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa e. Sangu kuwi kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bahaya, balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih, parikan mawon nggih. Bakoku Nah, tenan. mlempem. Mbakone mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakone mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Yo yo ora payu. Ya, terus Kagem warga Karangasem. heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan iki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3 Ora. Pisan wae ora apa-apa. pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah ya. Nah, wis ngono iki. Apane sing padha? Mbak Kone mau lho kok. Ya beda ah. Loh. Apa beda apa? Yae, Temanggung karo Yojo beda apa? ya yae. Aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem Waduh kok mlempem. Apane? kuwi krupuke. Oh, kuwi kerupuke. Mugi warga Karangasem Heeh. sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sok rasing nek rasan-rasan ki saben dina kok rasan-rasan ki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong Oi. Apaan tuh? kuning warnane. Nek kuning ki ya aku sok nemoni ning kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh, larang. Apa gedang? Gedang. Heeh. Warga Karangasem Ponjong. Heeh. Mugi Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak. Mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian. Kowe lah, iki Dik Lintang ki pintene ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen
Sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke man. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, nggih. Lajeng sinten melih? Mau kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh lah iya. Karo dikeloni. Wit. Sing ngelani napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi ya, ya? Tekan mriki. Oh, nggih. Diteruskan, kowe medeni rotokan. Wong macak ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya, ayo. Panas sudan aleng-aleng caping Sing kene lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sih ngono maksud. Baleni pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4 yuk. Miso wacaping gunung. Nah, ini justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok-mbokane iki. Ayo. Nanti. Wilah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pitek iki? Iki pitek iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Nadyan wadon sarata Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Kadek. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lah no, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Dik jaman berjuang jore kelingan
Yuk. Sekar bisa nyawaku nang desa dadi reca dene ora Yuk, yuk. gane Adut ya. Jaman berjuang darah kelingan kita open jarene wis menang katerokan sing digadang nate janji ning saiki ono Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki jan. Jan pu enak Mas, jos tenan. Edapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak Kepenak. dirumani, Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun kabarnya? alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. Tadi dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis ra apa-apa nek kene Bede. Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Tuh. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang guman oh Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Copo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. dingin. Gading. Iya toh, tenan Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, jarang. berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya. Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, Nggih.
Wu itu bulan. Bulan, oh bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini, Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput, Mas. Aja semaput toh. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki padahal kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok iki lho le kamera cerak banget iki lho. Ngopo? Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Wis jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir ini kir kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh tak jabutke akekku ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku ku iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Bagus sekali. Nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kowe mau aku wis nganu iki Mas. Wis ora mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Oh, ding lali ya. Jana, li ki apa, Mas? Iya, Lin. Lin ki. Kalin. Apa ya Lin? Apa, Mas? Lin. Lin iso apa ora? Lincak tuh. Lindu kebanter. Lincah ki obah wae pokoke. Terus lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus lintang. Tang ki apa? Tang ki lah kancane catut kae. Kowe tang sing gawe ngano sepeda motor ki lho, Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang ki apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Eling mati aku lintang. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa Barca iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Mak aku ya ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wis to entek ya. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, no.
Aturnya tadi Jawa banget meneh. Lintang Iya, Kairo. Lintang Pawukir. Pawukir ngono. Lintang Pawukir. Apik ya anak ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi Wah. kuwi. Dadi Lah kok wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho New York, aku. Mas Jan, New York wae. ono, Terus- terus Taiwan ono. yang kita joget-joget Oh, itu oh. pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah. Borobudur. Ijen, Ya itu aku kok- antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Nggih. Didoakan ya Mas Gading. Amin. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, Nggih. fans Warga Laras semuanya. Nggih. Semoga sehat selalu, dimudahkan Amin. rezekinya, lancar juga rezekinya, Amin. sehat selalu, sukses selalu ke Amin. depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas Iya, ya. oh. Yang Amin. pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo, Ayo. sopo sing arep genteni aku nyong? Tak medun. Dolan aku takan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. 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 Dusun nep desa ngene. Nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Poncong Gunung Kidul alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk, Jan. melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebakku tekan buri kae. Wah, oke. Wah. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan rame tenan, gayeng tenan Rame. malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Bukan. Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Hut. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh, beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jana iso ngene. Iso, Sing marai iso sapa aku. toh, Mas? Hah? Sing marai sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik Nggih. buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan Amin. panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Amin. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Amin. Ingkang sampun sepo-sepo enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra nggih. Jatilan. Nggih. Jan iki Wonten mau pundi? 4 mobil loh Mas. 4 mobil. Iya. Wah, Alhamdulillah. elok tenan, nggih. Terima kasih nggih khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas Bapak nggih. Jan gayeng kok Mas. Hari ini kok Wah, iso nggih. ditutke aku. Nggih, sakniki terus